Bose ngenteni kendang kok. Bocah iki terus ra nggae aturan. Aturaken wilujeng dalu katur sedaya ingkang sampun rawuh wonten mriki. Sa. Ababmu lho. Lah caripun alun-alun. Sak madya. Semadya. Ora kebanteren ora kalonan. Aje niki mike kula ra dijauhke mawon nggih. Aku ra maido lek sak umurmu iki pancen karo mik lagi seneng-senenge ya. Seneng banget aku. Tak tumbas dhewe mik ngantian ben iso nggo cekel-cekel ning omah. Ha iya. Heeh. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya warga masyarakat wonten ing Darmareja. Lan wonten samping-sampingipun desa-desane ingkang sampun rawuh wonten ing pendopo Darmareja. Mugi-mugi sedaya pinaringan kawilujengan. Lan menika acaranipun gandeng bersih dusun utawi merti desa utawi napa sedekah bumi. Dadosipun kula ajeng dongakaken ibu-ibu riyen nggih. Oke. Ibu-ibu mugi-mugi pinaringan sehat kebagas warasan. Putra-putranipun pinaringan lancar anggenipun sekolah. Kerjaane iso sukses, duwite akeh ya. Iso nyenengke wong tuane. Jos, nek masak aja ditinggal ndak gosong. Matur nuwun pun dimasake enak niki wau. Kale bapak-bapak sedaya kula dongakaken. Pak Lurah sik no. Oh, Pak Lurah. Kepala desa. Spesial rada keri nek spesial ki. Soale nganggo endok, nganggo macam-macam. Yang bapak-bapak. Iki lurah dudu sego goreng. Kok iso nganggo ndok barang iki lho. Ya itu lho. Yang bapak-bapak mugi-mugi anggenipun nyambut damel, diparingi wilujeng, diparingi lancar, diparingi berkah. Lan napa mawon nggih ingkang nyambut damel tetanen nggih tanduranipun sae. Le ingkang kagungan pedamelan apa jenenge dagang nggih pinaringan bati ingkang kathah. Sing dodolan iki mau apa dolanan anak-anak sing concot kuwi lho. Muga-muga ya bocahe saya akeh. Apa kuwi dolanan apa to? Kalau sing ngene-ngene pororoe lho, Pak. Encot-encotan to? Encot-encotan pororo. Iya kok iso cocot iki piye? Cocot-cocotan itu lho. Kan didongake nek bocahe saya akeh kan saya akeh sing rono. Kata bayar ngono lho. Heeh, tur wong tuane diparingi dhuwit sing akeh nggo sangu anake. Wes saiki Pak Lurah iki spesial banget. Pak Lurah iki kepala desa. Iya ini kon mustakandasipun. Desa menika mustakanipun, Ding. Iya mustakane aja ndas desa ngawut ae ora. Lali aku nek ning angkringan gentun to itu. Lah jenenge Pak Lurah iki piyayi terhormat diajeni wong sak desa. Mustakanipun desa. Mustakanipun desa. Inggih menika Pak Hernanto. Oh, Pak Hernanto. Her menika hebat, elok, merakyat. Tenan to. Tak singkat lho nek wong Jawa ngono kok letmu ning, letmu kuning nanto ya tenan to ngono lho. Iya. Apa kuwi kok singkat-singkat piye mau? Itu loh kalau wong Jawa tuh sukanya tuh disingkat-singkat. Singkat piye? Misal bilang letmu ning. Apa kuwi? Kulitmu kuning. Oh, cahyaku tadi. Heeh. Apa? Letmu teh. Apa kuwi? Kulitmu putih. Oh iya. Elisa Orkarus Yunan. Yunan. Ayu tenan. Oh iya bener. Elisa wow jan mbutmu wo. Pot rambutmu kudawa. Ah iya rambutmu dawa. Iya, bemu bang ki cahyaku tadi. Apa? Bemu bang. Apa kuwi? Lambemu abang. Bareng apa? Ayo. Ayo aku bareng weruh kowe terus likuceng. Hei, iki dijelasno lho. Jelasne taliku kenceng. Lha sing jenenge ndalang taline sabuk ora kenceng ngono ya bahaya, mlotrok kabeh. Iya, mbasal-mbasen dhewe iso berdua sesuk. Ya. Apa? Tolmu de. Apa kuwi? Mantolmu kudu gede. Mantol ndi? Ben iso nggo boncengan.
Ora. Bu, adate kula lek temanyang mriki mboten rusuh-rusuh ngeten iki nggih. Apa Niki lho rusuh? sing marahi. Niki mboten rusuh. Lah, Tadi tentang apa? lah, kowe- Singkatan mawon. Aku kene musola lho, aku biasane wah demes lek ngomong runtut alus ngono. Sing marahi kowe ngarani Niki napa aku. mboten demes? Lah ngarani aku let mutih mau lho akhire dadi Ya kan kaya aku ngene. mau ngerti matur sembah nuwun niki nembe sepisan niki. Sembah nuwun. Sembah nuwun tapi nek kok ya ki cahyai wis ping 11 luweh ya. Piye caramu Pak kok iso lho 10, 11, 12 mayang ning kene iso ra ganti dalang iki piye ceritane aku tak melu carane. Kowe ngerti carane? Piye? Carane ya ben ditanggap nang kene terus. Dadi sing nanggap tak panjeri sik. Dadi pamane Sura iki wong Darmareja arep wayangan, langsung tak transfer ngi kangge DP. Lah ngono kuwi. Dadi Pak Cahyo sing DP. Heeh. Yen ngaten benjang sik taun ngajeng kula DP riyen, Pak. Pak Her. Sak menten pinten to? Nek kula wonten 5000 sakit mboten nggih DP. Tur dasaripun kula niku wau kan paling awal to datenge Pak Cahyo. iya. Ning ya luar biasa apresiasinya. Piye kowe mresani piye iki sambutane. piye? Kabeh do gotong royong rukun kabeh mau bar acara kirap to bulurah lho lagi rampung le ngelap keringet lho wis andang waduh kok andang teko bintang tamune ngono langsung digelarno karpet Pak Lurah barang wah semuanya dicawesno saka wedang makan komen ragu jiwa matur sembah nuwun wah luar biasa Iya. ini namanya lurah atau pemimpin yang amanah yang melayani rakyatnya betul-betul ora kok engko njuk metenteng kok teko wae wayangan wis dandan tinggal mangkat tapi nek ket awal yo kabeh nyengkuyung lho sak nyebakno daharan napa-napa Pak Lurah emang hebat matur sembah nuwun Pak Lurah Lah ning penerno omonganmu ki lho. Ngopo piye? Sembah nuwun. Iya lah kuwi. Lah- Iki sampeyan iki ra ono sing protes lho, do mudeng ngertos. Lah piye sedaya. kene piye alus iki mek batin. Mosok bintang tamu ngarani sembah nuwun nek sempak nuwun kan ya batin. Dudu ya sembah maksud itu gini loh. Makasih nyuwun samudra apa sih ambo rareti aku basa Nggih, kromo. samudra pangaksami. Iya, itu minta maaf ding. Jem niki wau sadari dapur gandeng aku wis jajah ya mbokku melu rewang. Tadi aku Piye to? ketemu Bu Sumini. Heeh. Terus Mbak dari dapur aku nyuwun pokok men aku ra mbayar iki nek ra engko segone ra metu, aku nyuwun sambung wanci dalu. Oke, rebes. Apa-apa ra Beres. Heeh, ra kudu mbayar Bu. Pokoke jenengan nyuwun napa dapur harus utama. Masalah nek ra ngene iki ra madang nek bahaya gitu kan sesuk-isuke. Oh iya. Iya. Heeh, aja kuwatir lek kene mesti kopen tenan. Iya. Tenan luar biasa. Mesti karo Bu Suci, Bu Lurah ki yen aku sak kanca mesti mulih digawani peyek. Lho. Peyek Peyek sing delireng kae lho. Item tadi. Wah, kula nggih lho, Bu. Lumayan kula niku cah kos mengke nggih wadah lodong kan lumayan nggih. Sego nggih peyek mawon tambahi uyah wis jos niku nggih. Wah, wis kowe iki sinden kondang malah kaya kere to, Sa. Kok kere to? Mosok sinden kondang tekan ndi-ndi kok njaluk peyek iki lho. Kuwi merakyat kuwi maksude ya ngirit barang, Ding. Nggih. Rombongan kere kabeh iki ne. Lah iya. Tur Mbak Elisa, Nggih. saben-saben aku mayang nang kene, ya toh. Nggih. Mesti sing lenggah ana mburi lak bapak-bapak Nggih. mayoritas. Ning sing nang nggen musala sebelah kanan, mesti ibu-ibu. Ibu-ibu. Kuwi ket pirang tahun kepungkur wis ngono kuwi. Terus kayak gitu ya wis budaya ya. Iku, heeh. Nah iya ben. Tur iki kaya mesti iku. katrem pinarak nganti goro-goro. Wah, masuk. lenggah nang Ngaten kono niku kuwi. lho, ampun pindah lho Bu. Mengke nek rada keju ya rada dingin-ngene lah. Ya. Mboten napa-napa. Niki iya. mengke kalih Dek Umi Hafifah nggih. Oke, monggo. Sembong Nggih, wanci nggih. dalu buat Bu. Sambung wanci Sumini. dalu, nggih. Ya. Ya kancana Mbak Yumu iki. Ayo. Nek lek omong sing apik ya. Wis tak warai lho. Sing marai Elisa malah Tak saya warai bubrah. mangan popcorn. Enak toh? Enak. Nah, ade iki gaweke bahan go penonton kok. Lho penonton sakmene iki mesti langsung ning kene lungguh. Kalau sindane sing kae, wah gino, kae sing kae gayung-gayung wae. Aku milih sing kae. Wah, sing kae manis ora, Mas. Betul. Nah, ngono kuwi penonton iki senengane kok ngono.
Rasane sinden ya ra, Bu. Mbaten sing kono mriki. Iya. Kuwi lho sinden nomor 4 kok pinggir ki kok mangan. Piteno nang golek bar mangan terus turu yo. Ayo. Nggih. Yo, cah loro. Umi yo ndongake sik ra iki bersih. Melek matane itu lho. Melek mripate. Ya. So matane ngono. Beh, judeg aku musuh iki. Nyun sewu Pak Dalang. Nah, ngono lho alus ngono. Heeh. Saderengipun kula nyuwun wekdal sekedhik mawon. Iya, alus. Nggih, damel kula menyampaikan sesuatu. Ayo. Visi misi. Kula piye ya? Sugeng dalu sedaya kemawon. Kula nuwun Pak, Bu. Ayo. Kula nuwun Pak, Bu. Lah iki melu koceluk neh arep medayoh cah iki malah. Wis. Iki loro renek pilihane kok, Nduk. Ha iya, sitoke kula nuwun, sitoke lit mutih. Ha iya wis. Wis ben. Nggih, saderengipun kula badhe nyuwun kula badhe Dari sego pecele, Pak. kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sampun kersa napa nggih? Langganan nanggap Pak Yoyok niki lho. Kaya warung langganan iki. Kowe iki nggo omong sampun kepareng tresnani wiwit Pak ya tasik Joko ngono iso langganan kaya ning budhe ya Pak ya langganan. Pun ping pinten to, Pak? Mbok ora tak hitung. Duwite wis Lho, entek. kuwi bonus 1, bar kuwi tambah pisan meneh. Berarti kalih Berarti doso kalih welas 12. doso kalih. Kowe iki omong apa neh kuwi? Kowe iki omong apa? 12 itu lho. Kalih welas. Welas kalih pun. Ya. Tunggal kalih. Sik tak cek ya sik Elisa. Njajak kowe hitung-hitung siji. Setunggal kalih. Tunggal kalih apa? 12. Ora iso ngono kuwi lek 12 ya kalih welas. Dadi Welase sapa? Welas mami po? Hah? Kalih 1. Heeh. Doso. Lah iya. Doso karo kalih. Berarti doso kalih. Aku iso asam lambung dhewe musuh kowe. Ngene lho, sedasa terus bar kuwi 11, kalih welas, 13, kawan welas, gangsal welas. Boleh gak boleh. Bar sedoso, sedoso setunggal, sedoso kalih, sedoso 3, sedoso sekawan. Ngono. Aku malah bingung dhewe to iki malah. Ya wis kono sak une-unemu kono. Kula dereng tutuk lho, Pak. Oh iya Ding, Om nganti lali. Terusno Om, ayo. Ngaturaken panuwun, Pak, Bu. Jenengan nggih sampun langganan Pak Yoyok niki. Mugi-mugi rezekinipun panjenengan sedaya mugi-mugi tansah lumintu, Pak, Bu. Amin. Tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Mugi-mugi tahun ngajeng nanggap melih nggih, Pak, Bu. Dalange Pak Yoyok mawon. Ayo aku Mas gawe nggo Pak Lurah. Kamu bikin buat Pak Hari loh. Pak Hari. Kedawanan niki lho, keponcangan. Aduh, Pak Hari. Ha. Wangel irang iki. Pak Hari Wabuk to. Nggih, Pak Hari. Hati-hati lho, elek ajar dhewe lho, Mbak. Ha, harus wayangan. Kok tunduk poin lho bocah iki. Mbok apa sik ngono langsung harus wayangan. A. Alhamdulillah dalu niki wayangan. Wayangan. R. R. Rakyat maju, Indonesia sejahtera. Oh iya. Wis ben. Sampun Pak Hari. Ine urung. Lah nggih Indonesia sejahtera. Oh iya. Nah iki jane bar ngombe obat apa to cah iki kok iso. Mas aku bareng laris malah saya nemen lek kocluk kowe. Ah iya, wis ben. Nembang-nembang, Pak. Iya. Buat ibu-ibu. Yo. Diaturake marang para juru ladi ya. Oke. Sing masak ana daleme Bu Lurah. Ya.
Mangga, sapa sik kono? Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula anem Mas Kiyoni Barata. Ayo kuwi ya dalang saka Laladan Medion. Sing wingi pas pandemi iki ya nyuli aku ngastana ing Darmareja lan ugi Dik Hafid iki mahasiswa isi pedalangan ya kepareng nunggoni ya kuwi saka Bonagung kuwi. Wis pinarak ana kiwa dalang matur nuwun Dik Hafid. Wah ya wis elok. Yuk. Yakti pengen tak tembang ning kakungmu dan lila mesti kandhek ing panggrahita angel nggonku mus yen rina banget nglengkara genti yayi sabunga ing wanciratri. Yo terakhir bareng cah loro. pun kakang datang nendra Sinden loro iki bareng ngangge kuning-kuning ya ketok semu ya nduk. Ayo. tandane kok Ning bareng ketok kulite iki ireng ngono dhek ngangge bayak kuning jan kaya madu mangsa. Ayo. Ayo kari dilati ya. Yo si, kok si Elisa kok si. L gitu Ya L. Nah. Oh iya ki Elisa wingi baru ulang tahun ceritane. Oh iya. 10 Agustus ulang tahun. Oh. Lagi pira umurmu, Mbak Elisa? oh tolong jangan tanyain itu Lah kenapa? 17 tahun Allah. Itulah kaya ngono polae ora. Ya semoga panjang umur, sehat, amin aku centang sukses. Ndang rabi. hah? Ndang rabi. Dang rabi aku mumet dene rabi Lah ngopo? kok lek nyinden nek duwe anak wah bukesi ndelokke bukesi wele mumet ngono lho Mumet ora mumet. iya nyepake anu pakaiane dalang isih ngkung nyekolahke anake sing ngurusi geruk Carane gampang. menikah ngono piye ya Lho, kudu ngerti carane. Pamane ki rabi karo dalang ya upamane ya. upamane ngono piye Oh, ben sampean ora terlalu repot. Ha. Dadi bar sampean rabi karo dalang, ku Ya. dalang kuwi kon rabi meneh. oh Dadi sing ngurusi wong loro. bahu membahu Kerja sama ngono. ide bagus nih aku merasa dibodohi sebagai wanita ini Iya.
ngono kuwi. Mendah boyo yen tasita. Sik. Lek Elisa jogete genah luwes pancen kulino. Ayo, ayo. Umi iki lho jogete kaya kelebon orong-orong. Coba latihan gini. Latihan gini. Oh, parga yang ini toh. Ya, gini. Wis iso. Gini. Lah, ngene iki. Telak duduk, telak duduk, telak duduk. Sing kene kudu kuat. Nek ra kuat coba tak goleke apa ya beban. Ngene iki kari bawa. Tak cekel. Ya parga. Ora apa-apa, ngomong enak Mbak Elisa ben diajari. Ayo. Gihit, Pak. Gihit. Iya. Kuwi jogetan apa jenenge? Pargoy. Pargoy. Oh iya. Oh, Malah koyo pitik ya. Kaya denden sawah malah ngono. Oh iya. Enak-enak ae ora. Yo, lanjut. Mendah boyo yes tasita. Urip lan ngantiku. Mesti semata dan hanya dilakukan oleh profesional. Waduh. Kayak main sulap ae ora. Ning tambah pengalaman lho Mbak Umi ini karo jenengan. Biasane lah Mbak Umi lek nembang lah mesti kalau ngececeng ngono diam saja. Apa gelem Ngececeng itu piye? Ngececengi meneng ae ngono lho. Oh, nek diam tuh ngececeng. Heeh. Apa gelem joget mung polahe sithik nek bareng serawung karo sampean saiki. Wah, malih kendel. Ayo, delon. Wah, keringete sak grontol-grontol. Grontol ya. Niki mau nggih wonten pamundutan. Siap. Bu Kesi yang dikasih dawuh. Lah apa Bu tadi Bu? Diwaos Bu Kesi, menawa ana sutresna sing ayo diwaose Bu Kesi. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Menika enten request tembang saking wadoh lho Pak Dalang. Waduh, pundi lho. Saking Amsterdam, Belanda. Nggih. Sawenipun Pak Oka Wibowo mesti. Nyuwun swantenipun Mbak Uun duet kalih Mbak Elisa request gending Caping Gunung. Tapi dipun jenglengaken dan di tengah langgam didangdutke. Nggih Mbak ben gayeng. Wonten tali asihipun. Oh, sudah transfer. Matur sembah nuwun Pak Oka Wibowo di Amsterdam. Nggih. Wah, nggih matur nuwun katresnanipun Pak Oka Wibowo. Nggih, ugi wonten ingkang ngersakaken menika jambu alas. Menika napa niku WA saking Bapak Dwijo, moderator SKCK nggih. Sakniki Mbak Elisa jenengan sing kula caosi kebebasan untuk napa niku mengatur ini pertunjukan ini. Nggih limbukan terutama ki arepe nembang apa sih? Caping gunung sik apa arepe jambu alas? Caping gunung niku sae nanti sinden-sinden menyepakkan parikan-parikan. Parian. Iya. Ini mau Mbak Uun apa Bu Kesi? Oh Mbak Uun. Tadi Mbak Uun udah maju, tapi nggak apa-apa. Oke. Mbak Uun lagi kita jengglengkan berdua. Ya. Karo sinden liyane nyepake parian sing ene hubungane karo doa untuk Darmorejo ngono. Ayo. Ya Mbak Uun, pancen iki lagi hit kok iki. Ayo. Lagi. Mumpung sing kakung ora nderek. Artisnya Madiun lho. Piyai laris ora umum Mbak Un iki. Nganti larise esuk tanggal 18 arep wayangan dhewe. Ayo. Iya iso wayang taun. Suran Mbak, suran. Oh, suran. Nggih. Suran sing mayang sapa Mbak Un? Tulis sindu harus sapa? Kali Mas Adit. Mas Adit. Nggih. Nyuwun pangestune nggih Pak Yoyo. Lah Danang. Danang nggih. Oh iya. Sindu kalih Danang. Kalih Adit. Yo ngangge gamelan wis yo. Mboten. Tip. Yo nganggo gamelan mosok wayang ora nganggo gamelan. Sampean ki lho yo. Iya ngono nesu lho aku gur takon kok yo.
Lah mosok wayang ra digambeli ya piye tapi. Ya to Riri. Ayo. Mbak Uun, peraturannya Piye Mbak? sapa sing nembang, Iya. sapa sing jenggleng. Dadi sing nembang-nembang, sing jenggleng-jenggleng. Pingsut gentenan. Mosok wedok karo wedok jengleng-jenglengan. Engko aku misalnya nembang, berarti Mbak Uun Iki yo ki purno ki Un iki gur jenglenge dadak lanang wedok e ngopo? Lah Pak, biasane ngoten niku kan sing joget ngoten niku kan wong lanang ngoten to. Heeh. Besti Pak, besti Pak. Oh, napa wiyaga dari Madang Karao tim. Nggih, mbok dibantu ngoten Pak. Ya sapa cek ngono lho sapa entar. Sulomon. Oh iya kene Mas Ulama kene ngancani. Ngono. Ayo. Anu, disepati to besti. Ayo. Yo kene yo. Mas Ulama yo pinangkanono ki mau mendute Mbak Un. Ayo to. Mbok ra ngono kuwi. Besti kita. Lho wis mau krong lho, ayo kene kaki. Tong tang ting. Ayo. Ting tong ting teng tong. Inilah dia Sulomo, pria dengan tinggi 159 cm dengan berat badan piro ya kira-kira 30 swidak. Pawakane gagah gede cilik. Ngenyak lah kuwi. Gagah gede ndak, Ding. Apa besti? Arep ngomong apa? Gak omong, Mbak. Iya. Wes iki jenglengen sak remuke kuwi lek ngono. Jenglengan milih, saiki milih arep bangun apa aku dulu. Ndang milih. Loh, Tekno. tekno duwo lho ini. Ndang to. Lah mikir nganti tekan Afrika. Teh kaya apa? Ayo. Ndang sapa, Guys? Sapa sih langsung lho ngomong. Manut Pak aku, Pak. Oh. Milih ndi Mbak Elisa apa Utsa? Kok Utsa. Anu Mbak Uun, kleru aku. Mbak Elisa sih. Lali aku iso makcul lho, ayo. Are padha une lho dadi malih. Jenggleng sul. Ya, wes. Saben bengi. Lho, sing aku lho. Nyawa. Ya siap tuh. Orang geruang lho iso jenggleng Mbak Elisa iki, ayo. Aku siap siap belum Sul? Nah, Kak kamu diem sih, aku yang jenggleng. Aja wedi. Kok wedi kira Aja apa? wedi, kowe wis medeni. Apa aku koyo bertari durga? Kancane ra penak iso wis medeni lho. Ora besti. Ayo. Aja ganti Mbak Un, wale Mbak Un mesti semangat deh. Pesti yo nih. Yen memajang mongkar Ose ngenteni kendang kok. Bocah iki terus ra nggae aturan. Lho. Sul, kose Sul. Kula malah gila. Sing biasa besti biasa. Sik to. Biasa. Dol ini, Mbak, bisa. Piye? Dol. Iya. Ayo. Yen memajang mongkar janara kuning Ayo.
dadi ngidul piye kowe? Satu atau dua, pilih Uun atau saya yang kamu suka. Satu atau dua, pilih Uun atau saya yang kamu cinta. Kowe iki lho Sul. Wayahku barang wayang jengkleng kok ning Mbak Elisa iki piye to kowe iki? Wis polahe kaya ngono iso wayah jreng kok ning Mbak Elisa iki piye kowe iki? Heh? Ini sing nom. Ya wis enak sekarang. Ndang. Oh, jangan menyerah, jangan menyerah. Masih ada berapa lari lagi? Oh iya. Kaget. Ora wis bacut. Andane wis ngisin-ngisini. Iya. Siap Sul. Gunung. Pindho iki. Ayo. Loh. Oh, lah mah jeruk makan jeruk. Mah milih Pak Taslim. Wah, bocah mana hadap iki piye? Ning atase Mbak Lia piye anteng mesa diparani. Iki lho wis jan. Biasane bocah iki terlalu don akhirnya ngawur ngono lho. Ya un. Ya, iki palaran genah nyakil iki. Ya. Kayak anu Bambangnya Mbak Elisa kowe cakile perangan. Aku sinden. Lah buta babrae kowe nun. Mosok cantik kaya ngene buta babri. Dadi Mbak Elisa dapuke dadi apa mau? Bambangnya. Bambangan. Nggih. Terus Mbak Un dadi Kula sinden Pak. sinden. Lah terus Sulama dadine iki, ya ta? Dadi buta kancil. Aku melu pake, aku melu pake. Ya, Un. Pacita. Mot lah kalah. Oh. Jarang lo karo Mbak Elisa wis agresif kaya ngono ndang to. Kowe iki lho. Entekno. Sing kok dekep ki apa? Mau sak ceplukane didekep lho. Ayo, lek mu nyakil iki piye? Nyakilin lho, dulu dong tande no. Lah kowe kaya ngulur kabel ya apa? Ki arep nyakil apa dadi tukang son ngono nah. Mana? Ya. Panas hutan. Marian. Ya. Iki wis saka Mbak Lia sih. Ayo, Mbak Lia. Ya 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 ya. Mangan sego. Mangan sego. Sego. Besti kene Besti. Lawuhe tempe. Lawe tempe. Warga Dharma Reja. Mugi kathah rejekine. Sik Bu, Pak, le ngamini ya nganggo laras. Ngono dadi Allahumma amin. Ngoten nggih? Jirolu Allah. Pak Dalang. Napa? Sing mburi mriku dereng ngamini lho penonton yang mburi Pak Ayo ora kompak iki. Oh, iya. Mosok ibu-ibu tok ayo bareng no Pak Dalang. Iya bareng yo, kabeh wae sing merasa warga Dharmareja, mergo sing didongakne jenengan iki.
Jiro lu. Ibu-ibu lho karo laras pleng ngono ora gelem nyinden lho. So tahun ngarep sindene sampean kabeh, gelungan. Ayo mesti kepoyo hae, ayo. Terus Mbak, ayo monggo iki Mbak Gis. Bisa kita. Gonta-ganti. Ayo iya. Hanjengking. Duh. Iki kon ndongakne wong Dharma kok malah jengking. Lah kula ngriyah keten senengane jengking. Oh, arep tahajud. Nah, leres. Jengking Terus karo mekangkang. duh, Apa kuwi? apa kuwi? Tinimbang beling monggo sedaya warga Dharmareja sami-sami hanonton wayang. Dalange Pak Cahya Kuntadi sing bagus dhewe. Iya. Ayo, apik kuwi. Go adu-adu gurun jengking nang kene ayo. Bu Kesi. Tuku meja Lho ku meja, lha ngene Pak Lurah lek kuwi. Ya. tekan Madiun. Terus Muga-muga warga Dharmareja tansah guyub rukun. Semuanya. Yuk. Allah. Matur nuwun. Waduh. Dirijene galak men to. Iya. Yo, Umi. Ya. Wajah. Apa? Wajah. Heh? Wajah. Oh, Wajah wajah. untu to. Ayo, iki lho wajah iki lho, untune semene lho, ayo. Wajah. Lagi sakit. Mbok ning dokter, rasa nyinden sik. Sedaya warga Dharmareja. Ampun to Pak, malah mang dongakne padha sakit iki piye? Sik ora iki. Nggih. Sedaya warga Dharmareja Heeh. tansah melejit. Melejit karire, melejit rezekine ngoten niku, Pak. Allahumma amin. Ayo wis. Gula-gula. Oh iya, coba iki. Genti, lampore genti ya. Haha, lampor lampor? Lampor apa? Lampor itu adalah wanita yang cantik sekali. Lampor. Sampeyan lek Sulawesi to, rong Oke, ngerti. benjang nek ngundang kula Elisa Lampor nggih. Oh iya. Elisa cantik banget. Nah, lek Bu Kesi iki piye? Bu Kesi, kamu malam ini sangat lampor. Kita berdua lampor. Iya. Ngucek moto. Apa? Ngucek moto. Oh iya. Terus melumah. Aduh. Boboki lho, kan ngantuk. Warga Desa Dharmareja pimpinan Pak Hernanto pinaringan kathah berkah. Allah. Wah, Mbak Uun wis siap deh. Wis lucu iki ketok engko. Mboten Pak, mboten. Besti wae arep parian para Besti. Sulama timbang kon parekan wong diantemi mon Pak kula. Ayo Mbak Uun. Mangan jenang, Mangan jenang, ngombene es teh. ngombene es teh terus. Sing nonton wayang rezekine akeh, amin. Oh, sing amin ben kono. Lah kula nggih pengen ngamin lho, Pak. Dibaleni sik sing tertib ora gawe aturan dhewe-dhewe. Ayo. Mangan jenang, Nah. ngombene es teh. Betul. Sing nonton wayang, rezekine akeh, amin. Loh. Sing amin ben kono. Dadi rezekine akeh, sing kono gen Allahumma amin ngono. Lah kok Allahumma to, Pak? Rezekine akeh, amin. Ngoten to, kok Allahumma gitu. Lah yo amin mohon kepada Tuhan ngono lho. Oh, amin memohon kepada Tuhan. Oke. Oh, angel men tak cokot lho kok ora. Angel rasa digarap. Iki gendeng saiki bae. Kowe arep parikan Rasul. Besti, parian Besti.
Kowe milih parian apa diantemi? Ayo. Diantemi, Pak. Ya wis. Panas udan panas lengaleng sampai gunung. Impone Mas. Sik. Iki awakmu kok malah meneng ae. Lho, kula Apa kok kira aku ora ngerti? Ora sport. Kowe tau gawe ganong to kene omahmu dasteran abang kae. Ayo. Ayo, Mbak U. Pak, niku udah kula nyinden, kula senggak. Impone Mas ngono mangko. Angel pancen angel diarahne Aja Manohara. digarap nek angel. Pun diawur mawon. Ya yo. Nadyan wadon sarata Para suling Ngasul nggih. Salim sik karo Bapak. Ya, iki sampean kan wis berpartisipasi, ya. Heeh. Sapi suarane piye? Arep. Apa ana sapi suarane arep? Matur nuwun, Pak. Nggih, sami-sami. Ayo. Besti. Kok Yo, wis Mas. len joget susuk 50 tekno. Iki kaya tukang parkir iki Elisa malah.